Somo samane manungsa sami wong-wong ing griya mangu manungkung kanduan rimang mangke Koko Prabu menawi sampun lenggah sato lenggah prayoga dodot ingkang rayi nuwun pateng rapat Kanjeng Koko Prabu saestunipun wonten wigatos punapa dene paduka kesrawuh wonten negaring Drawati Kanjeng Koko Prabu kala ming dong bawali kalamatan juning alam kanuhut saknyatane iku kanyatan kaki tineyentan emo ya tetan bisa pomor yo dene prapan kang ngroko ing Mandura sedang tur harjanipun Drawati dene kaping piyai kang ngroko blodho bakal hangatake alam oneng alam iku tembung lawas oneng ku kangen yo onengku yo kapangku katresnanku tumandha mangkat deku anem ing Drawati kene ya Prabu Kresna inggih matur dening panuwun kapang katresnan saing Kanjeng Koko Prabu yo kaping piwikaning perlu yai Udakara Winatara ana sacandra ketunge kalenggan iki ingkang ngroko ing Mandura ana ing sanggar pamucan manungku puja semedi meminta nugrahaning Gusti Akarya Cakan Panjenengan Taboratri
iki ngrokok Mandura yen tak arani ngipi yen tak arani nyupena kok kaya wangsit yen tak arani wangsit kok kaya ngipi sebab impenipun kakang kaya cetha-cetha kaya tenan-tenana ing kono Yayi sangka pasukenan ingkang Ropeng Mandura yen to negara Indrawati kene ketaman pepeteng jroning peteng swasana negara Indrawati kene ana banjur bandang kang gedhe diri banjur bandang iku mau kaya bisa anggoncang-goncangno kursi palenggane kadangku anom Yayi Prabu Kresna Indrawati Uludi emang juru penggalih ingkang Ropeng Mandura kagiat rasane ingkang Ropeng Mandura nyumurupi adiku lanang Indrawati iki nemu apa ana apa kula ing kono sigra grayah-grayah ingkang Ropeng Mandura tata-tata nitih Kyai Puspanata ndak gelak lakune Kyai Puspanata banter lakune gajahipun kakang kaya tan ngambah bantala saka balik playune si gajah upama ana sasuwing busana kang raka sajengkang ora tak gawe sabab ya sukanggone kang Ropeng Mandura enggalo tuju marang ladan negara Indrawati rangsane kadangku ana ing Indrawati kene mula Yayi ados negara Mandura teko ana negara Indrawati kene beteke ya mung bakal njaluk uning marang Kyai Kresna sejatine pangimpen kang Ropeng Mandura iku mau makna jabarna Yayi pokok Prabu Yayi matur bing panuwun dene paduka rawuh wonten negari Indrawati caos uninga babagan pasukenan Pabrancing Prabu ya ananging saking pamanggihing Rayi Indrawati babagan pasukenan ing paduka tampi Prabu ya piye iki menika Sekar Jalmanendra lho Sekar Jalmanendra inggih kembanging wong turu inggih Koko Prabu mending mangke paduka badhe ngagungaken budayanaken ngripta pangimpen badhe paduka agungaken mangke pundhanipun wekasanipun badhe kugung ketanggung kepama ora sida mburu uceng kelangan delek Kanjeng Prabu wae lah dalah sanane wong yun luhung betah sapa kurang kuling eling salat mika yen wacana kudu manis mure semseme sasopo mure semseme sasomo samane manungsa sami wong-wong griya mangu manungkung kanduan rimang Rantang